Langsung ae rek ya. Teko benderan iki pean nganan wis. Ngawanan nutupno dalan iki wis tau warus. Kawancang terus iki wis ya. Terus iki wis. Dalane aman iki mau, gak udan blas, dalane kewaring sampe tutuk nggon. Lho, iki lho. Terus iki wis. Yo iki, terus mari ngono nganan pean. Belok kanan. Lho, belok kanan ngetutno dalan iki tok wis, dalan pavingan iki wis. Tawarus wis terus. Lah, terus iki nglewati gladak iki wis. Hati-hati rek. Iki wingi ana sing apa kayune ana sing lepas iku. Nah, mari ngene nganan wis. Mari nganan sret terus. Gladak maneh. Tawarus maneh terus. Tawarus ya ana pertigaan iki wis. Dalane blethokan tok oleh tepak udan ngono kene wis. Pean ngiri ore ya. Nah iki. Oke, tawarus terus wis. Kau wanceng tok wis iki ya. Iku lurus iso sing jarane wingi arek ditutup tiba ayo ndak. Iki sampean njogok nganan ae. Tawarus iki wis ngono dalan pavingan iki tok wis. Lek garing ngene iki enak dalane rek. Lek udane tawarus pol ya aja dilewati wis, gak iso wis. Ya. Kawanceng tok wis iki wis. Tawarus ngono dalan pavingan iki tok wis. Ya. Terus iku lurus kawanceng tok iku lurus tutuk kali engko iku. Ya. Tawarus terus. Terus kau wanceng tok wis. Hati-hati lewat kene dalane ndak enak rek ya. Iku ngiri sok mau parkir ono kono. Engko lurus kewanceng iso lewat kali buntung. Iki terus saya wis. Ngetutno dalan pavingan iku tok wis. Kau wanceng tok iki wis tawarus terus. Ya, tawarus. Iki dalan pavingan tok iki wis. Lah iki wis. Kau wanceng tok wis. Hati-hati lewat kene dalane rada ndak enak. Lek udan blethokan tok wis. Sampai tutuk kene. Wingi arek mandek kono kene. Mergo iki garing ya dalan iso dilewati wis. Kita coba wis. Kewanceng tok ae wis ngetutno dalan tok iki wis. Gampang kok golekane gampang. Nah, iki wis. Tawarus aku njumpai gubuk ngene iki wis. Saman kewanceng tok wis. Ya. Lancar iki dalane wis garing. Lah iki wis mlebu tambak sengketa iki rek ya. Sik mari ngene tak duduhi tambak sengketa iku sing endi sih sebenarnya iki lho rek. Tambak sengketa iki pemberitahuan iki tidak boleh melakukan apapun di sini. Ya. Wis kegiatan apapun wis ning kene wis aja diutik-utik wis. Parkir ning kene iso wis. Gosado parkir ono kene wis. Gak perlu digembok wis. Iki tambah erek ya. Sebelah kanan iki yo haup. Sebelah kiri iki yo haup. Wis terserah sampean iku lurus kanca ngono. Gubuk iku sing jenenge kandang wedhus. Terserah wis garek milih iki lho spot.